Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri waddin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Jamaah takjil menjelang maghrib rahimakumullah. Sedherepun monggo kula sami tansah syukur wonten ngajenipun Allah. Bilih Allah tasih maringi pinten-pinten rahmat saha hidayah kenikmatan dumateng panjenengan sami lan akhiripun kula panjenengan sami saged kembal sareng-sareng malih saged bermuajahah menanti datangnya salat maghrib kalian buka bersama. Ing sonten menika kula aturaken nggih menika bab keistimewaan sahur. Sahur dan waktunya yang utama. Bapak Ibu, biasanipun kula nek dalu dari jam 2 mulai buga-buga wungu tangi. Monggo kula jadakaken masak-masak Biasanipun kula ngoten ketekan imsak. Nah, karena dalam Muhammadiyah penambahan jam waktu subuh yaitu dengan pemerintah lebih 10 menit. Jadi ini ora tau muni imsak nggih. Lah kok saiki ora tau muni imsak piye Pak? Lebih baik ora sah muni, nek muni mengko malah lah kae piye Al-Furqan kok ndak. Nah, padahal menika mboten usah harus di siar-siarkan. Nah, apalagi sak menika sampun wonten jadwal ten nggen kalender tanggalan menawi subuh menika wau Muhammadiyah ditambah 10 menit. 10 menit. Dadosipun mriki keri. Kula wasaken bab sahur, bab sahur. Dari Anas Rasulullah SAW bersabda, tasahuru fa inna fis-sahuri barokah, muttafaqun alaih. Bersahurlah kamu sebab di dalamnya penuh barokah. Dados menawi kula sami melaksanakan sahur, insya Allah mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa taala. Dados sampun ngantos wah aku rasah sahur, ora pak sahur aku kuat. Nggih mboten napa para sahur apa-apa nggih. Tapi nggih palonga niki pikantuk sunah, pikantuk pahala sing Allah. Amargi Rasulullah ngendika, bersahurlah kamu sebab di dalamnya penuh barokah, penuh berkah. Lah kula panjenengan sami yang manusia biasa menawi kula panjenengan sami nggih mesti nek sahur nggih mesti nggih dahar nggih supados kuat badan kula panjenengan sami kuat. Benten Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad panjenengan sami kok mboten sahur Kanjeng Nabi Muhammad, kowe ora ngerti aku. Nek para nabi niku menawi dalu disiapi makanan dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak seperti manusia biasa karena nabi pilihan Allah ya ora padha karo kita. Dari Zaid bin Sabit, kami sahur bersama Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi Muhammad pernah sahur kaliyan Zaid bin Sabit. Kemudian kami tegak melakukan sholat. Ketika ditanya berapa waktu antara keduanya, jawabnya kira-kira membaca Al-Quran sebanyak 30 ayat. Ya, ada yang 50, ada yang 30 ayat aja. Ini sebelum subuh, ya, sebelum subuh. Tidak panjenengan sami nek pas wektune masyarakat menika wis do subuh lah, meniki tesih wonten wekdal 10 menit, tapi nggih ampun ngantos, "Wah, aku pak mengko wae," ampun ya mboten, kecuali nek baru bangun. Nek baru bangun, wah, kok wis jam wektune subuh. Nah, tapi menika tesih wonten wekdal 30 ayat. Nah, kira-kira 10 menit. Kula ulangi, dari Zaid bin Sabit, kami sahur bersama Rasulullah SAW, kemudian kami tegak melakukan sholat, saat sholat. Ketika ditanya berapa waktu antara keduanya, jawabnya kira-kira membaca Al-Quran sebanyak 30 ayat saderengipun subuh. Nah, baru membaca kurang lebih 30 ayat, kemudian sholat subuh. Lajeng riyen mriki nek pas waktu imsak, imsak saderengipun subuh niku imsak, imsak menahan. Menawi menurut Adi Hidayat, Adi Hidayat setelah dipelajari saking Adi Hidayat, imsak niku artinipun subuh jebulane. Imsak menahan. Tapi nek Abdul Somad sing ngangge sing lama, Abdul Somad imsak niku menahan. Jadi masih ada waktu kurang lebih 10 menit atau 50 ayat. Jadi bisa untuk sahur. Hadis yang ketiga dari Ibnu Umar, beliau Rasulullah SAW punya dua orang muadzin. Nah, ini yaitu Bilal dan Umi Maktum. Lalu sabdanya bahwasanya bila mengumandangkan adzan sedang waktunya masih malam. Nah, niki adzan pertama. Adzane pertama niki zaman Rasulullah SAW. Maka saat itu boleh makan dan boleh minum hingga Umi Maktum mengumandangkan adzan fajar, adzan subuh. Nah, nek wis subuh, nah niki Umi Maktum berarti sampun boten kepareng dahar. Di adhanipun ping pindho zaman Rasulullah SAW. Nah, di Bilal yang pertama masih boleh, biarpun sudah adzan boleh makan, boleh minum. Tapi kalau sudah Umi Maktum mengumandangkan adzan meniku sholat subuh, berarti sampun boten angsal makan, tidak boleh makan minum. Sedang waktu di antara keduanya hanya sekedar orang pertama turun, lalu orang kedua naik ke tempat adzan. Hadis Bukhari Muslim. Niku biasanipun yang pertama niku nek dianu nggih mriki imsak, imsak, tapi kula sakmenika mboten ngangge, sing penting kula umumaken jam sekitar jam sekawan. Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo ingkang dereng wungu kula aturi wungu kangge persiapan akan santap sahur, ngenget-ngenget apa masak-masak rumiyin. Lajeng menawi sampun siap, monggo jam empatan mengakhirkan sahur. Ampun sahur jam dalu, jam 10 kok sahur ya padha wae sahur jam 10, 11, 12 ya ora sahur. Sauripun nggih niku wau mengakhirkan, mendapatkan sunnah. Mendapatkan sunnah karena mengakhirkan sahur. Lajeng dari Amr bin As, hadis yang keempat. Saking Amr bin As, Rasulullah bersabda, garis pemisah yang membedakan antara puasa kami umat Islam dengan umat Kristen ialah sahur. Nggo bedake wong agama liya, Kristen, agami sanes nika nggih dosa poso. Do siam sami mawon, tapi siame beda, posone beda. Bedane napa? Enten sahur, enten berbuka. Nek mriku ya puasane ya poso pati geni, mangane ra kena mangan iki. Nah, menika benten. Nek umat Islam menika ngangge sahur, menika garis pemisah. Garis pemisah yang membedakan antara kaum muslimin atau orang Islam dengan agama yang lain, yaitu orang Islam dengan berbuka, ngangge sahur. Sahur, nah, sahur. Hadis riwayat Muslim. Jamaah rahimakumullah. Lajeng kita lajengaken keistimewaan takjil. Keistimewaan takjil buka menawi wau sahur, mengakhirkan sahur. Lajeng menika keistimewaan takjil. Menika keistimewaan menika segera berbuka. Menawi sampun wekdalipun segera berbuka. Dan doa sesudahnya, lajeng panjenengan sami doa berdoa. Dari Sahal bin Sa'ad, Rasulullah SAW bersabda, tiada putusnya manusia tetap dalam keadaan kebaikan. Dados dianggap kesaenan, kebaikan terus kula panjenengan sami. Sepanjang menyegerakan berbuka atau takjil. Dados mboten lajeng aku rapak buka, bukane mengko bar ngisak. Padahal minum air ini pun buka, minum jajanan ini buka, tapi nek durung makan jarene durung buka. Kula niki nek kula aku durung buka, bukane mengko bar ngisak, bar tarweh. Nah, bukane bar taweh ya padahal wis mangan jajan, wis mangan kurma, mangan buah-buahan, mangan roti. Nggih niki pun buka, niku pun sampun buka. Karena wong Indonesia nek durung mangan sego, dereng dahar sego nasi, durung dianggap mangan, padahal sampun mangan. Nah, adat niku, adat. Terus menika tiada putusnya manusia tetap dalam kebaikan sepanjang menyegerakan berbuka takjil. Niki pramila nika sambil ngenteni adzan nikmatipun Masya Allah. Nikmatipun wong poso. Wong poso niku ora poso beda. Nek ora poso rasane biasa otok wis karo mangan karo mlaku, karo gedhek. Tapi kalau kita menunggu Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, lajeng do bleng, lajeng seglegek glegek glegek glegek. Nah, alhamdulillah dzabadu ma'u wabtalatil uruku wasabatul insyaallah. Berdoa niku nikmat. Nek biasa tok ngadep ya biasa tok, alah wis cicipi wis langsung telap entek tinggal lunga. Tapi nek niki kula panjenengan sami nikmat berdoa dulu. Bareng-bareng sisan, jamaah sisan, menunggu datangnya waktu maghrib atau buka. Takjil, segera berbuka. Dia sampun ngantos menunda-nunda, wah, aku mengko wae, mengko wae. Biarpun dengan buah nopo teh nopo es, monggo. Nek sunah nggih buah-buahan kaya Kanjeng Nabi Muhammad, menawi mboten wonten nggih sak wontenipun semongko napa. Tapi sak menika buah kurma wis pirang-pirang tekan Indonesia. Terus menika segera berbuka. Nikmatipun wong poso nggih niku ketika berbuka puasa yang satu. Yang kedua, besok akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Niku wong sing poso dua kenikmatan, akan mendapat kedua kenikmatan. Farhatani. Orang yang berpuasa mendapat dua kegembiraan. Gembira ketika berbuka, gembira besok akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang kedua dari Abu Atiyah bertanya, ketika aku masuk ke rumah Aisyah, masuk berada di tempat itu, ia berkata, manakah yang lebih unggul kebaikannya di antara dua orang sahabat Nabi yang berbuka sebelum sholat maghrib dengan yang sesudahnya? Jawabnya, siapakah nama sahabat yang berbuka sebelum sholat maghrib? Kata Masruk, Abdullah bin Mas'ud. Lalu Aisyah berkata, demikianlah Rasulullah SAW telah melakukannya. Jadi sebelum sholat maghrib berbuka, berbuka sebelum maghrib, tidak sesudah maghrib. Tapi ya ada, wis Pak, ora kuat-kuat, kita kuat-kuat. Engko bukane bar maghrib, sik salat sik maghrib. Allahu akbar, Allahu akbar, langsung salat. Bar salat baru makan. Nah, baru berbuka. Nah, nika Kanjeng Nabi Muhammad mboten mekaten sebelum maghrib, sebelum salat maghrib. Hadis Muslim. Hadis yang ketiga dari Abi Hurairah, Rasulullah SAW bersabda, Allah Azza berfirman, manusia yang paling kusenangi inilah mereka yang menyegerakan buka puasa. Allah senang. Manusia paling kusenangi yaitu orang yang segera berbuka puasa. Menika Allah senang kalau kita segera berbuka karena sudah waktunya. Allah itu senang kepada kita. Tapi nek menunda-nunda, wis mengko wae, aku kuat kok, engko bar ngisak sisan ora pak ngombe ora pak ngono. Dan niku berarti Allah mboten remen. Sing diremeni yang sebelum maghrib. Lajeng dari Umar bin Khattab, Rasulullah SAW bersabda, ketika malam telah tiba dari sini timur dan siang dari sini dan matahari terbenam, maka seorang berpuasa boleh berbuka. Nek wis srengenge wis ansrup berarti boleh berbuka, menyegerakan berbuka, mboten menunda-nunda. Nah, kula kinten mboten saged kula panjang lebaraken karena maghrib insyaallah kurang 2 menit lagi, 2 menit lagi, sesuai yang kita bacakan hadis-hadis tadi supaya menyegerakan berbuka puasa karena sudah waktunya, tidak menunda-nunda menunggu nanti bar maghrib baru bukanya, tapi ketika sudah masuk, ketika matahari sudah terbenam. Kalau sekarang jam sudah ada. Marilah kita tutup dengan pertemuan ini dengan doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Nasrun minallah wa qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.